gajimu kuwi lho, aja sampai mbok brukno kabeh nang omah. Simpan sendiri dalam rekeningmu. Ini bukan masalah anu, nggak percaya sama suami lo ya. Bukan masalah nggak percaya sama suami. Soalnya ada banyak kejadian seperti itu ya, suami sudah dipercaya ya. Misal ya gaji semua dibruke, dikasih ke suami. Suami ya baik ya jujur. Pertama-tama. Tapi namanya orang ya, orang itu pasti ada khilafnya ya. Takutnya nanti kita nggak tahu, jebule duwe entek. Kita nggak pernah tahu ya. Kejadian ini oke loh belum. Enak kejadian ya. Duitnya kabeh dibrukno omah. Kepengen gawe omah. Lah kuwi di send dianu dikirimi ya foto video omahe wis apis dadi. Ternyata apa? Balik-balik kuwi ora dadi omah, omahe tanggane. Liji meneh. Bojone kuwi jebule duwe wedokan liya. Lah ngono terus piye? Wong diomongin nek dhuwit kuwi penak seger tenan, dhuwit ki seger. Dhuwit ki seger. Lah misal ya dhewe ya ora tau nyekel duit sakmono, misal ya ngger sasi mesti nampa 10 juta, 13 juta misal ya bojone misal sing wedok ngirit ya berhemat